Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah. Inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atah. Kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun niku para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira. Ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq. Wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sause Ishaq. Anane ba'dahu ku anake Ishaq mboten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul. Inna muhliku ahli hadil qaryah. Inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryah. Iku sing bakal ngrusak penduduk iki, penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homosek. Qaryat Lutin tegese desane Nabi Lut. Inna ahlaha sak temene penduduke Korea iku kan ana sapa ahli wae iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirin iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten be basa Jawa badan mboten mesti dadi Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Mriki takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa ba'dahu manane ba'dahu sause Ishaq manane anake napa ngono mbok anggap adike no. Mboten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahim tegese Ibrahim, inna fiha sak temene ing dalam Korea luton ana nabi Lut. Qalu padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jiannahu yektine bakal nyelametno ingsun hu ing nabi Lut. Bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid. Wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut. Illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut. Kanat ana sapa imro'ah minal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa. Ail baqina tegese sing karek kabeh. Fil adzabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng Putih. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jare LGBT no. Niku wis pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat asal dicek makhluk darane bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim oleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora. Ngeten dialeke. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah, aku yo mampir apa ning Sodom. Ya apa ngrusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket tibar ngekeki berita gembira plus ngrusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha luto, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lot. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lot yo kan.
Tapi malaikat yo ora ati modern. Ora roh, nahnu alam ban aku luwe roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong kok malaikat to ya ora trimo. Mulane kowe tak arani bodho ora trimo ya maklumi. Kabeh wong modern napa? Kula nek gawe sidinali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Bon terus nang. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Mulan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nah, kula waca mungkin dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qouli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruh maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang mukmin. Terus akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir 1. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kan. Paham ya? Ono iki simbol teletabis niku ora simbol wae salah kabeh. Boleh sing gambar kowe. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale ku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 luwih, sitok wae ora ono. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini, aman mengenai sana ya aman. Soal rame-rame dan uang lah ya senang rame-rame. Kalau TV rame berita rame juga senang, aneh-aneh. Ada bayaran nyesal Indonesia ikut rame tok. Misalnya beritanya itu gak seru, ya orang. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerangkat seru atau sing rontok-rontok ngono iki kowe ra seneng. Kowe seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apal tenang ya. Terus atuh liku laqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qaulullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha ruh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan ini rumah Allah tenang. Allah meninggalkan untuk umat ini 2 rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa?
siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa maka nawahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu nabi, dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saulang-ulang itu secara lahir, karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus, saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya ini pikir, sing darani mati itu hilangnya roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alaika, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Jadi ini kira roh hadirnya kanjeng Nabi, jadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub sampai. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi, tapi apa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampai nggak bisa mukasyafa, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua dibahas di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya salatu wa salamu wa ala rasul. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya dipakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isyak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Nah juga tak kok dangdut no. Bahasa Arabnya boleh toroban, toroban wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa tuh? Ngono ta ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoke perkara hadirin Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngeflay agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu masih orang tabuannya atau orang itu gak usah bagus. Supaya terus asik. Beritanya 5 tutor itu toroban itu ya, gerakan seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan. Jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Islami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra ro critane
Terus sing ra paham lah sing bebong ngene iki. Di akhirnya gue serap paham lah, pokoknya mana joget-joget, gedak-gedak, terus koyok wong paham ngono. Jadi pertama gue paham sesuai gaya koyok wong paham. Gue sampai niru wong paham gue ape. Jadi mulai gaya paham itu penting. Koyok ya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya itu apal Tiba Berjanji. Bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifumina fa'laman hada wa kunzakumil sebuti sing sering Allah wal baitu ya'lafuna nahnu jiron sebutan sederhana itu na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya ngono njuk getem ben tertib ben. Dan aja terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha, ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha na ing kita. Jadi orang dulu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi, kok kowe mau coplok sujud temu? Aku itu maknina ora betah. Mergo bumi ini beraimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful fatha wa ta'rifuna. Wasofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal lagu, wal baitu te baitu ya lagu iku kenal akrab apa baitu anak ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifumina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kene wis ra samelo-melo. Mergo iku khusus habae walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo kira wis maca iku selon-lon wae perkarane salju berarti. Wong kowe ora paham buanter. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abdu wa aliyul murtadha hasan mulana Habib oleh maca wa ilas sibtoini nantasibu nasabam ma fi. Jadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Lane napa nek ana maulid teng Solo nek kowe ora ono udur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ilas sibto ini nan sasibu. Nek sing maca kowe oleh maknani piye? Wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong lho ben paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale di maknani kowe maknani ya Mustofa ke maknani. Wa ilas sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Si wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini antasibu nasabam ma fihi min tasawwi. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Jadi kan dapat
Dua. Wah itu sebuah terlarang apa muni wa ila sibtoe nantasibu. Paham ya tadi nak dibaan pas kulon. Wis ora usah banter-banter. Utawa yo banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nak ro maknane terus piye wa ila sibtoe nantasibu nasabam ma fihi min. Nah misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun nopo. Ini penting banget. Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang. Lo kadang yo janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, nek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat dengan tradisi ini ulama. Jadi gue orang kenal assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejajar pengiran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kanggo. Nah aku mati, ya apik kanggo. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku jek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku untuk raduna alaiya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka apa ahmadu wa muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ora dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng Nabi. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun aku sombong ngono ora ora, tapi nek aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Wah, nggih. Kulo niku buat ini urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kulo nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpulan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kulo nu hadir ya Allah, betapa jenengan Rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kulo nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kulo nambahi apa? Sithik. Wes jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yaquluna fi dinil badr fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. So ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina.
Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno. Jadi kula suwun kowe yo tenanan nih, maksudku ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotok koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu li wa'dzibahu wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nawa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nawa istighfar. Wong iki suwun sangat. Mulane kita geman nyalano ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan itu saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jugeman di tradisi suudon mbek ulama. Nah wis utane atimu elek tukang suudon yang kok neraka, aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sarang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000, mboten enten mboten ate roh. Kalau balik ini malah, terus redaksi tentang tiba-tiba tentang berjanji, niku kabeh nganggo nopo fitok maknane merasakan kehadiran ini sinten kanjeng. Mulane do pede, kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan enggak kenal aku tau. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah sama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu mundur. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi dringing ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau tak keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita iku parah, iman kita iku parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alih mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nama sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi yo kok dicek yen suwindi kok sampeyan nang akhirat cocokan suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat wong ngono taune jenengan pendhet. Ini disebut
Paham ya? Terus kula suwun wong ku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha maka sabat, wa alaiha maka sabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Bisa bebo paham orang wong nyenengno guru iku sunat. Bodoh nih dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Dewa dihitung dewi. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wa'ul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedanya apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lha iku sing akhire masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi nopo sek. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Sholat men sof awal lah, seksine tunggal. Mulane sholat sof awal, sosani 3, seksine akeh. Kalau Mustafa ambek aku seksine akeh kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah takok Mustafa tau sholat bah Ka'bah, mboten nate roh. Nah kulo bah tau sholat, nate kulo sering roh bolak-balik. Mulane kira tau kulo yo sholat temu ning Cisambua malah. Mulane dari ulama-ulama kesunatane sholatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng sofa awal ya sofa awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi orang aja terus biasa sofa awal lain, terus sampai kluyur pindah. Mergo nak sofa awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan tentang iso itu napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Itu sering mau tiba berjanji simtuk dikro karena nopo di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek ya ada dialek misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila dua Adam loh kila kola Adam bihi uniluhu a'lal mar terus ditakon kila dua Ibrahim kola Ibrahim takumu bihi jadu ala badil asnami wal kawakib kila wanu kolanu pun biyan juminal nama anane ngeten nah temen iki biasane macam apa tiba ana berjanji padha ora tau ning kula akhir-akhir ini mulai sinau singkut dulu nah itu kan kitab anyar karena nembe relasi saya taala kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali kula nu semua kitab madha ini ku gadah kathah maksudnya kathah nggih kula sinau nih berarti kalau rasa nyanyi, kalau seneng nak nyanyi ku rugen, jadi seneng maksudnya nyanyi rotok jadab kan. Kalau nangis mergo paham, sehingga nangis mergo nopo jadab atau koroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Taala, Adamu bihi unilu a'lal. Orang itu Adam, ya gara-gara Nur itu Adam tak kei uniluhu a'lal maroti tak kasih derajat tertinggi.
Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuh pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahim bihi taku hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikate ngoten wis salah pun tidak aja. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku dibluri. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya sudah terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjadahu bi tijanil mahabbati balik. Mon sakniki nyerah kula tanglet sinten to niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala dua nabiyyun istakhartu min ayni yamutu abu wa yaqulu amru syak. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wong misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasate ditinggal roh. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati ya sudah. Ya mulane kowe ora janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa? Mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa, ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,0 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge seorang ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Dadi sakniki ora pati seru, sing seru napa? Asline ora ono apa-apa. Koyo Jakarta dikepung pendukung Ahok. Kuwi jarang Jakarta ya ora ono apa-apa, biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa. Jadi paham ya, jadi wong itu butuh bedano. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran ya masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampai berlatih begitu, Allah nggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya teman hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati, sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Bos yakin ya? Kok yakin? Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglekehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalammu? Napa istihza? Wis ngono. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok ora 30 juz Tabarok tok. Wong wedi ke pol sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngeresasno tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk.
Padahal kalammu ada makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalammu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalammu. Lha ora wani yo gebuki. Nak gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, kowe mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahe aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalammu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Nganti lali ditesik wong kan kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril kandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah, sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan ndek kalam muka. Wonten kula kabeh gebuki tiyang niki. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen apa kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo. Ditinggal mungkar. Terus dijak ning suara. Ya, jadi hajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ramani terus. Masalah, nak wong ditekdir elek, itu lalisin. Mulane gede-gede ini dosa, aja ini gede-gede ini kerugian, wong hafal Quran terus. Saja ini kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Biasa semaan lah itu sampean bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ. Mungkar. Mana cukup mana apalan Quran lali. Carane sering semaan apa ayo nah ora ya terus dhewe atau kok ora apa ayo semaan terus gak nopo. Sampeyan dites. Krok. Lha iku nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Jadi sampeyan Allah nak ketemu ngapal Quran wae Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus dia mesti terusno. Ora hafal deh. Sale jaza umma interobim jannatun apa? Adem dia kudu mandek. Iku nak pancen kendala iso mandek ning swarga adem. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmu yakin hatarunal jahim itu makok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu sudah lah ngono lawang nasi pelek itu. Jadi itu pengiran. Jadi mulane kula nu seneng hukum fikih. Mergo beten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning atiku nyimpen apa? Ora kula suwun masa sing ra hafal Quran lagi minimal hafal kulhu tabarok apa nih? Yasin, terus nasi rontok kedunian waqiah ini. Waqiah, nomor. Fatihah, iya. Kok nanti lali aku ya. Ini aku pinter ya kan. Fatihah no, yes, itu ya cukup.
Itu cukup lah. Gue ngelawan mungkar nangkir udah apa? Pokoknya itu salah surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyan. Nak 30 juz ora senjata, malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenan keyakinan kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok gebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir, kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu wae jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahe wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran tak wae saya ku ning jero tetep kena, kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani kena. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fi. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun gitu terus saking mahabbah kaya-kaya beliau setiap hari nopo. Bila kita ekspresikan bahwa assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama ajaran semangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita-kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Jadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Jadi malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat fisane wujuh iku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Jadi berbau tamu tapi ganteng. Biasanya ana ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Ternyata malaikat yo ahli strategi iku yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik ape teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoke ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Liyane sering salah lah kula nak masalah Quran fanatik. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak komen Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak napa? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa Contoh paling gampang Nabi sing terkenal minggat itu.
Nabi Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abako terjemahane minggat, abako terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an abako ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abako itu tindakan apa minggat? Abako ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi sampean saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurannya kapan Yunus? Ukurannya 3 dina, maksimal 3 dina. Agar kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Lunga. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah. Gusti Allah, bondo-bondo. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok? Minggat. Nah, ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok? Oh, redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasahama diundi. Mereka muatannya kudu ilang sitok nak ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat, ampun jenengan diundi meneh nak menawa sing metu ruke. Diundi neh tetep Nabi. Nak menawa sing metu Mustafa, ayo metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Saiki wong muni wak paus macam-macam. Jelas gak teri lara sedeng pokoke sementing aja. Aneh-aneh ono muni wak paus ono muni. Nah, iki rumono gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dhekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Dinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti. Iku pangeran. Jadi pangeran iku sulit. Paham ya? Lalu cukuman jagal pengiran. Tak balik mana ya? Minggate Nabi Yunus disalahno pengiran tur. Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenang iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus iku bodho ni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhire iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Ini kuntum nadzalimin. Ora kula suwun ya nak kepengin para pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa? Engkau melane la ilaha illa anta ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah, berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar juga astagfirullah, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo, tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus, tapi mbek angop. Lah aneh, wong ngrasa hadire apa kok muni apa? Angop. Kowe sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jadi malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal.
Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pangeran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanata fi zulmati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa masmu. Fajtaba rabbuhu. Disebut wala takun kasahibil hud idnada wa huwa makdum. Laula antadarakahu ni'matum mir rabbi lalu bidzabil araq. Lalu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Bisa ono HP kan iso terus HP lah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai. Kaum rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ilahi. Dawe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Iku asline kafir bareng iman. Kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diambil. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo ngincen Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajan? Mulane ki dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ming. Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul cek Nabi Yunus, Pak. Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya ngerti apa? Karena problem orang minggat hanya satu, nak gak digoleki iku isen lho. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat ora digoleki isen. Isen ora kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikannya umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalq. Mane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalq, tak ombe kabeh, tak untak kabeh. Ben tambah cepet diusir. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Mau Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sapian wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mok kon wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih? Lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono.
Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbangnya koyok kilat, flat to. Sehingga ketika takut iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Ati nak liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nah mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sito iku. Bisa napa? Bisa terbang. Mengenai jawab Nabi Abu Bakar nanti tangklet. Gus, ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Salat iso ngluwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ana segala error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do toga. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Yunus. Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lagi ge sami, zahire malaikat itu kan yo salah, wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak nopo. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku, akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif, ini malaikat juga seneng nopo efektif, seneng praktis gak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikan kaum Nabi nopo. Jadi sak jalan mboten nopo. Mboten repot. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah, ya ora ana iku mboten niku kliru niku kliru. Wa alakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum aku ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa'alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum sa'atul para malaikat iku rusulu rabbihi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan yo aja susah sira. Inna satamne kita munajju ka iku sing nyelametno sira bitasdid wa takhfif wa alaka lan keluarga sira. Ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah mbok nyek iki ana sanate. Sanat bilut ki pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh bisa ana macam-macam konten-konten nopo biasa. Ini sik Nabi Yusuf ya Mbak Sulaiman ya meh temak sido. Syaratnya pokoke penting ora sido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora lah sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mulane jare Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir. Tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi nopo? Menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir. Tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pengiran apa? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuka alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pengiran seperti asawahu ayyaj ala bainakum
wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam. Karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ini orang mesti. Lain nak gedeng wong wis pati tenanan, ini biasa. Nak seneng tenanan lah, nak sing butuh tenanan. Nak ora ya biasa lah. Biasa. Yang seneng yo modal. Paham ya? Jadi harus buku tenanan ya tenanan. Ora ya biasa wae. Iku Quran, dari Quran itu menyediakan segalanya. Ojo wong saiki nek gubat ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi iki ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang. Saiki ku teknologi arah ke Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kita kayak teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Iso wae nak pangeran ngersa, wis diwolak-walik dunya itu bolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soale menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae no. Ayyat ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir, karena Allah kuasa. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, supaya pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku nek sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh rak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku mbulet jare pangeran. Kanat ana sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tinasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tinasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ngatasi mahalil kaf atau kafi niku nasop. Inna saat temen kita iku munziluna. Inna saat temen ingsun wa munziluna iku bakal nuruna kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ngatasi penduduk iki desa ingsun nuruna ritsan ing siksa agar bantu siksa minas samae sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bis bab nglakoni manane mereka saat siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski sementara kan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Walau kotarot nalan teman-teman tinggal ingsun minha. Maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas ke anu sing nawa aktif ke wong lanang. Walau kotarot nalan teman-teman tinggal ingsun minha sangi hadil Qur'an ayatan ayat bayinatan ingkang jelas. Zahiratan ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknanya bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek. Yang terkenal saat ini jari ini teng Sirdan. Ini komen maring kaum ya itu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sing gelem mangan-mangan sapa kaum.